Selamat pagi bro, kita akan menyaksikan dari mulai nol proses ropel, oke? Ikuti terus los dengan tukang handle-nya Jawa Tengah, Mas Gepeng. Jangan lupa subscribe. Water geser iki lho aku. Proses pemasangan terpal coy.
Apa lo bro? Apa tengah kelundung, Pak? Ayo. Arep put oleh nang dhuwur iki, Rek. Apa dhuwur cangkek iki? Terus, terus. Si loro telu. Tah mendunge. Ngamuk iku. Terima hujan coy. Kasih terpal dulu. Ini kisaran, Pak. Berhubung sama udan. Oh, wis grimes coy. Ajine tangi tak rae, Pak. Oh, itu kan kena kok ya. Eh? Piye? Eh ora apa-apa iki proses iki. Lah iki ayo. Cikrah sih, Dek. Ah, karep kan ngene, coy. Apa? Wes grimis. Wah, kurang surung po iki, Po. Po. Iki surung ndaran sithik. Kurang mengidul sithik. Eh, kowe ngono. Iki gak yo nangkap, gak rai. Ora iki dak masuk te dak. Jebren ora ya. Burun iki. Kene lah. Hah? Ya. Sukono pepet teleni bedrot, bedrot. Dur. Aku. Aja lagi sibuk, Bapak. Lah. Nek menawane udan. Kebuka sih ora, mendingan perepet ngono koyo leduk. Es krimes kan? Dia kepi ya, terpal gitu.
Thank you.
Wes. Ayo. What?